Joki Joki bon-bonan ning Persil. Ayo. Mas Nois, please. Mas Nois. Tanyang, tanyang, lanjut, ada. Yo. Mas, bene, itre ngono kuwi. Bene munggah sik. Tangane cocot kopok. Masa andap kok malah bengi senari belin roli bener ini los nes belin penak aja san hei jembit hah Lung tre telangane kurang sendaren terus lu dicendekne ora ya malah anu to Plin? Dicendek. Diambake nang. Angel malahan. Lha iki lebene kuduk ya jawane iki. Cegen lagi kita Iron. Enggak. Geblek iki. Hah? Apa sih kuwi lho? Tangkolane iki lho. Woi. Sopo? Kamu. Ngono lho.